ingkang utama menika Mas Dalang. Nggih. Ingkang kula hormati dumateng DPW Partai Nasdem atau yang mewakili di sini dari Kakak Albert. Ingkang kula hormati dumateng sedaya kader-kader Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk dan ingkang kula hormati sedaya tokoh-tokoh warga masyarakat ingkang saged hadir dhateng Sanggar Astabrata Nganjuk. Iya. Nggih, Mbak Niken niki acara pagelaran wayang niki untuk memperingati hari ulang tahun Partai Nasdem ingkang kaping 12. Terus ini sudah 1 dekade Partai Nasdem, 1 dekade di jalan restorasi. Iya. Luar biasa. Napa melih? Nggih, Mbak Dalang, terus ndek wau sampun disampaikan nuansa biru-biru. Iya. Biru niku bisa ditiru. Bisa ditiru. Satu bisa ditiru, makna yang kedua bisa rukun. Bisa rukun. Antara ini Astabrata, Niken Salindri dan Partai Nasdem. Wah. Amin. Ben tahun nggih. Ben tahun nggih to. Oh niku. Niku wajib niki pun disekseni gamelan kula. Nek Ben tahun ben wulan nggih mboten napa-napa kok, Pak. Wah. Malah luwih sae. Berarti ulang bulan. Nama melih Mas Yogi. Sampun semanten Sampun. Pak Dalang. Saya Oh. akhiri wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dek Niken, Nggih. kamangka hukum panggung itu ada 2. Ada 2, Pak. Satu nek ora nembang, loro ninggali. Enggak ngono, Mas. Ngeten, Pak. Jenengan lek kersa duet kalih kula, lek mboten saged duet mawon nggih mboten napa-napa. Ngono lho, Mas ya, Mas ya. Betul. Lah, Betul. ngoten, Mak. Ngoten, Pak. Mas. Luwih HP meneh nek duet karo duit. Ah, lah niku luwih sae, Pak. Gayeng niku, Pak. Berarti kalau pilih loro-loro nih. Nah, Kembali nggih ngoten. nembang. Alhamdulillah. Tebang, oke. Oh, oke. Pak nyuwun sewu. Kula badhe tangkleten Sewu jenengan. tok. Loh, satus nggih mboten napa-napa, Pak. Kula nyuwun sewu jenengan sampun gadah pacar napa dereng, Pak? Astagfirullah. Wong wis dadi DPR mestine ya wis krama to. Oh, ngoten. Kalau sampun Kak. gadah putri. Oh, sampun gadah putri. Ya ampun. Lah kados tasik remaja ngoten ya, Pak jenengan, Pak Biar. Remaja artinya apa Pak Dalang? Remaja niku napa nggih? Tasik bocah. Bocah iya, edan. Mesti batine anu Mas Yogi iki terus anu wah jane iki aku aja sik aku. Oh, nggih. Niku panyuwune saking bapake nembang kalih kula, nggih. Bawa lah iki cocok. Niku cocok. Bawa napa, Pak? Ampun. Pun ngerepek nih wau. Oh, Ora pepek. mboten napa-napa. Mboten. Maca mboten napa-napa. Presiden mawon pidato maca kok. Nggih. Niku dandang gula. Napa? Bawanipun dandang gula. Bawa napa niki? Lagune caping gunung. Wo slendro berarti. Lho rodok slendro sithik. Soalnya ngeten, Pak. Heeh. Bawane dandang gula niki kula mengibaratkan semoga nanti partai-partai Nasdem seperti prajurit yang bisa meneruskan apa yang menjadi gagasan Ketua Umum Surya Paloh. Amin, amin. Nah, monggo. Yogyaniro kang para prajurit Ki mesti belajar nembang karo Mas Heru jenengan mesti. tup lamun bisa satya anulada du ing nguni caritane andelira sang Prabu Sasrabau
ing Maespati. Santai Pak, santai. Ampun keseso Pak. Aran Patih Suwanda lelabuhanipun Kang Kinelung Triprakara Gunakaya purune kang diantepi Ya. Nuhun Nitra Utama. Tepuk tangan untuk Mas Tepuk Yogi tangan. Dirgantara. Suwantene jenengan suwae lho Pak. Jenengan belajar teng pundi Pak? Saking Mas Heru napa? Saking Mas Heru nih. Oh, Nembe saking nek wau diwarai kok. Nembe wau lho Mas. Nembe wau Mas Dalang. Oh, lah nggih to. Belajar. Mas Heru niku gemati kok. Niki lanjut lagune napa Mas Yogi? Capek gunung nggih. Caping gunung kersane demen pengeling-eling. Oke, oke. Niki duet kali Dik nikan nggih. Nggih, kalih kula nggih Pak. Oke. Maka, yuk. Di zaman percuma zara kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ono ngendi Newes mana keturunan sing digadai yen tinggal janji saiki apa ning gunung tak cadangi saka yen mandang tak silih caping gunung Nggo bacut ki dangdut. Ya, mangga. syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo Awas. Yuk. Zaman perjuangan
Alhamdulillah gayeng tenan iki Mas. Pripun Mas Yogi? Sampun. Loh, Cekap. sampun. Kok Pak? sampun iki lho? Sampun, Pak. Masa Pun megah-megah kula. mboten tanduk. Mboten malih, Pak. Sampun. Mumpung wonten kula lho niki. Ah, mumpung lho. Mumpung lho niki. Ya mungkin malih to, Mbak. Oh, mungkin malih. Oh, nggih. Niki napa anu Mas Yogi, napa ada undangan Ada. lagi yang kepengin naik napa pripun, napa manut kersa jenengan? Sinten? Ah. Monggo Kakak Albert. Sinten? Oh. Kakak. Kakak Alfred. Sampun. Pripun? Mas Dalan. Oke, heeh. Sampun duet nggih. Nggih. Sampun duet to? Duwite sing durung. Tak kira lali. Kampil mengke. Sampun? Sampun. Nggih pun, matur Nggih, nuwun. matur suwun. Nah. Mbak Niken. Nggih, matur suwun Bapak. Nah. Ya. Lah, ini wis ngene iki tanda-tanda Petung iki, kehidupan. Mas. Petung, Mas. Oh, petung, Petung. ya. Lho. Nek wis ngerogosaki tanda-tanda kehidupan. Wah. Wis. Lho. Alhamdulillah. Mas Yogi Alhamdulillah. Dirgantara. Oh, Contoh nggih. seorang pemuda yang sukses. Nggih, Ah. Pak Yogi. Sing namine Yogi niku kok mesti ganteng to, Mas? Lho napa nggih? Heeh. Yogi Dirgantara. Tanggoku jenenge Yogi ya ganteng, Mas. Oh, Yogi Iki- Dirgantara. Nggih jenengan nggih ganteng lho, Pak. Deloken. Wah, jan- Yogi niku wonten kepanjangane. Oh, Wonten anu singkatane. ada upama artinya ada ya? Artinya tuh ada. Di maknai per huruf, Heeh. per huruf. Per huruf. Yogi, Y. Y. Y iki apa artinya, Dik Niken? Yang selalu Maste yang selalu Memperhatikan. memperhatikan anak-anak seni. Wah, buktine nanggap Buktine wayang. nanggap dhewe ngene Ah, iki lho, pemuda-pemuda Mas. kabeh. Heeh. Piye? Y. Oh. Oh, orangnya ganteng dan berwibawa. Wah. Ya apa gak? Ya, betul betul. Ki Bener masuk, ta? masuk. Y O G. G. Gagah seperti Gatot Kaca. Wah. Gitu. Cocok karo judulnya bengi iki, Cocok, Satria cocok. Dirgantara. Pak Yogi Dirgantara. Wah. Bener yo. Sing terakhir I. I. Heeh. Insya Allah tiap tahun nanggap wayangan. Nah. Amin. Diamini Pak, nggih Pak nggih. Amin. Tapi nanggap wayangan kalih kula Pak, bintang tamu nih. Ah, Ampun wayangane tak biasanya udan bres balik wayangan tok. Boten kalih kula. Syukur-syukur iki engko setelah di sini, virtual di Oke. sini, nanti ini kan disiarkan Nasdem jugaan. Oh, Channel Nasdem. Dan ini kita bisa keliling Nasdem Jawa Timur, bisa sampai pusat insya Allah. Ngaten, ngaten, ngaten. Amin. Nggih, Nah. nggih, nggih. Oke. Adik ini kan, Inggih, dalem, iki aku Mas. membaca WA, ini Membaca kata WA. yang sami minta gending request. Wah, iki lagu iki kudu Dek Niken piyambak ingkang nembang. Oh, nggih. Niku napa Mas lagu? Lagune niki bernapas Banyuwangi, kari milih gerajakan nopo gelang alit. Oke. Oh, nggih, siap. Napa? Gerajakan nopo gelang alit? Nah. Gelang alit mawon. Gelang alit oke? Nggih. Oke, heeh. Sing ngerancak digarap sakjose uga lagu iki kunjuk dumateng para pemirsa yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Matur Nggih. nuwun. Heeh. Monggo gelang alit Dik Niken Salindri. Monggo Mas Aryo. Ya, yuk. Oi.
Sudarsono. 4 pilar, 4 pilar. Larase pelok. Untuk menggugah dan membangkitkan rasa nasionalisme. Sebab saiki iki oke-oke di zaman perkembangan zaman, kemajuan zaman, globalisasi, zaman milenial iki kadang-kadang akeh nom-noman ning wis suda rasa nasionalisme ne rasa kebangsaane wis suda, malah wis ora ana. Lah ya mula pentingnya memupuk rasa nasionalisme ya ning kene iki. Mergo pemuda-pemuda bocah nom-noman kuwi sing ganteni ya to. Masa depan bangsane awake dhewe sapane yen ora nom-noman wiwit saiki mula. Mula kaya kuwi. Ayo ditanjake Mas Petro. 4 pilar, 4 pilar. Coba kaya ngapa? Buka saka bonang, monggo dados 4 pilar. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa, NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati, rawe rantas malang putong ulubi. Sekali lagi. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa, NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati, rawe rantas malang putong ulubis kutu barisan Rupa. Alhamdulillah wa syukurillah. 4 pilar betenge negara. Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI harga mati kelawan Undang-Undang Dasar 1945. Ngono to, Ya, ora usah dadak kesuwen iki sing dianti-anti ya kuwi bintang tamu Dik Niken Salindri kang mijil saka Kediri, melu ngregangake swasana ing bengi iki, Ayo diaturi jumeneng karep ben tampil ke depan. Disepoti kutang tang tang do tang tang tang. Ayo Mas Aryo, yo. Monggo deniken aturan minggah wonten ing panggung paring panglipur ming para miyarsa tindak mriki asik suka-suka
Alhamdulillah. Wilujeng dalu, selamat malam, good evening Dik Niken Salindri. Nggih, selamat malam sugeng dalu Mas Dala. Good evening. Wah, pakaiannya kok beda daripada yang lain niki. Oh, niki bedane? niki pakaian jenis apa nek ngene iki? Ini pakaian jenis ekor. Oh. Iya. Kayak ekor. Putri Duyung ya. Putri Malu. Solo. Oh iya Putri Solo. Wah, luar biasa. Iya Mas, kelihatan cantik toh. Iya iya, no pasti no. Niki nuansane biru semua. Nuansane biru. Biru itu ada artinya. Artinya apa Mas? Artinya biru itu bisa ditiru. Semoga bisa Mas ditiru. Yogi Dirgantara seorang pemuda yang visioner dapat ditiru oleh pemuda-pemuda Nganjuk yang lainnya. Nggih, amin. Salam-salam dulu. Oh, Dek Niken. salam dulu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kula teng mriki jenengan teng mriko. Pun. Sampun. Wonten mawon ta? Anu sithik no. Dalam HUT Nasdem yang Oh, ke-10 nggih, mengucapkan niki, dulu. Niki memperingati ulang tahun Partai Nasdem yang ke-10 tahun nggih Mas. 10 tahun. Nggih, mugi-mugi Partai Nasdem tambah sukses, tambah jaya. Lan ketua Partai Nasdem kalian kita sedaya dipun paringi hidayah kali Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Ngoten amin. nggih Mas nggih. Betul. Wis Nggih. ngerti apa durung Dek Niken? Mas Yogi iki piyayine sing pundi wis? Kula sampun ngertos. Oh. Niki banere. Wadah. Lah nggih. Wong banner gedine kok ngono ora Oh, ketok. Lek purun nggih ditimbali teng mriki mboten napa-napa nggih. Oh, harus no wajib Oh, itu. harus, nggih. Monggo Mas Yogi Dirgantara menawi keparengan penggalih katuran minggah teng pepanggungan sasana budaya. Monggo. Monggo. Monggo Mas Yogi, yuk disepoti. Monggo kersa kanca-kanca. Yuk. Dek Niken percaya ora? Percaya nggih mboten percaya lho niki. Iki Mas. jenenge Mas Yogi Dirgantara. Niki kula saestu niki manggile Mas napa Pak ngoten lho. Kula nggih sak repotan niki masalah. Ngapunten Pak. Kakak, AA ya. AA aja ya. Muda seperti ini wis dadi Nggih. DPR loh, hebat loh. Alhamdulillah. Luar biasa. Nggih sugeng dalu Pak. Kenalan, Sugeng dalu. nggih. Nggih saliman rumiyin to Pak. Ya Allah Pak. Angsal ndredeg to Pak jajar wong ayu Pak, Pak. Wow. Monggo Mas Yogi, iki Dek Niken mbok menawa arepe sepatah dua patah kata Nggih. komentar pagelaran pada malam hari ini ya ta. Nggih, pripun Pak? Oh, nggih mboten napa-napa. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati, ingkang utama inggih menika Mas Dalang. Nggih. Ingkang kula hormati dumateng DPW Partai Nasdem atau yang mewakili di sini dari Kakak Albert. Ingkang kula hormati dumateng sedaya kader-kader Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk dan ingkang kawula hormati sedaya tokoh-tokoh warga masyarakat ingkang saged hadir dhateng Sanggar Astabrata Nganjuk. Iya. Nggih, Mbak Niken niki acara pagelaran wayang niki untuk memperingati hari ulang tahun Partai Nasdem ingkang kaping 12. Terus ini sudah 1 dekade Partai Nasdem, 1 dekade di jalan restorasi. Iya. Luar biasa. Napa melih? Nggih, Mbak Dalang, terus ndek wau sampun disampaikan nuansa biru-biru. Iya. Biru niku bisa ditiru. Bisa ditiru. Satu bisa ditiru, makna yang kedua bisa rukun. Bisa rukun. Antara ini Astabrata, Dik Niken Salindri dan Partai Nasdem. Wah. Amin. Ben tahun nggih. Ben tahun.
nggih to. Oh niku. Niku wajib niki pun disekseni gamelan kula. Nek Ben taun ben wulan nggih mboten napa-napa kok, Pak. Wah. Malah luwih sae. Berarti ulang bulan. Napa mleh Mas Yogi? Badhe Sampun ngaturaken. semanten Sampun. Pak Dalang. Saya ya. akhiri wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dek nih Ken, Nggih. kamangka hukum panggung itu ada 2. Ada 2, Pak. Satu nek ora nembang, loro ninggali. Enggak ngono, Mas. Ngeten, Pak. Jenengan lek kersa duet kalih kula, lek mboten saged duet mawon nggih mboten napa-napa. Lah, Ngono Mas ya, Mas ya. betul. Lah, ngoten, Mak. Ngoten, Pak. Mas. Luwih HP meneh nek duet karo duit. Ah, lah niku luwih sae, Pak. Gayeng niku, Pak. Berarti kalau pilih loro-loro nih. Nah, Gali nggih nembang. Alhamdulillah. Nembang, oke. Oh, oke. Pak nyuwun sewu. Kula badhe tangkleten Sewu jenengan. tok. Loh, satus nggih mboten napa-napa, Pak. Kula nyuwun sewu jenengan sampun gadah pacar napa dereng, Pak? Astagfirullah. Wong wis dadi DPR mestine ya wis krama to. Oh, ngoten. Kalau sampun Kok? gadah putri. Oh, sampun gadah putri. Ya ampun. Lah kados tasik remaja ngoten ya Pak jenengan Pak Biar. Remaja artinya apa Pak Dalang? Remaja niku napa nggih? Tasik bocah. Bocah iya, edan. Mesti batine anu Mas Yogi iki terus anu wah jane iki aku aja sik aku. Oh, nggih. Niku panyuwune saking bapake nembang kalih kula nggih. Bawa lah iki cocok. Niku cocok. Bawa napa, Pak? Ampun. Pun ngerepek niku wau. Oh, Ora apa Pak. mboten napa-napa. Mboten. Maca mboten napa-napa. Presiden mawon pidato maca kok. Nggih. Niku dandang gula. Napa? Bawanipun dandang gula. Bawa napa niki? Lagune caping gunung. Wo slendro berarti. Bro, rodok slendro sithik. Soalnya ngeten, Pak. Heeh. Bawane dandang gula niki kula mengibaratkan semoga nanti partai-partai Nasdem seperti prajurit yang bisa meneruskan apa yang menjadi gagasan Ketua Umum Surya Paloh. Amin, amin. Nah, monggo. Yogyaniro kang para prajurit Ki mesti belajarin nembang karo Mas Heru jenengan mesti. tuh lamun bisa satya anulada du ing nguni caritane andelira sang Prabu Sasrabau ing Maespati. Santai, Pak, santai. Ampun kesesa, Pak. Aran Patih Suwanda lelabuhanipun kang kinelung triprakara guna kaya purune kang diantepi Ya. nuhun nitra utama. Tepuk tangan untuk Mas Yogi Tepuk tangan. Dirgantara. Wah. Swantene jenengan suwae lho, Pak. Hai. Jenengan belajar teng pundi, Pak? Saking Mas Heru napa? Saking Mas Heru nih, Oh, nembe saking dek Mas- wau diwarai kok. Nembe wau lho, Mas. Nembe wau Mas Dalang. Oh, lah nggih to. Belajar, Pak. Oh, Mas Heru niku gemati kok. Nggih. Niki lanjut lagune napa?
Mas Yuki. Caping gunung nggih. Caping gunung kersane demen pengeling-eling. Oke, oke. Niki duet kalih Dik nikan nggih. Nggih, kalih kula nggih, Pak. Oke. Mangga. Yuk. Di jaman percuma jara kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ono ngendi Newes mana keturutan sing digadai yen tinggal sendiri saiki opo ning gunung tak cadangi saka yen mandang tak silih caping gunung Nggo bacut ki dangdut. Ya, mangga. syukur bisa